hasilnya. Oke. Gelek ini kilek, gelek. Nganu. Bibiran. Yang ngedung ngedalanan. Kau jaranan nganu, mabuk ngono kae yo. Dadi ling dadak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, iki nengok omai kakung. Dan ini Kang Ojae ngebel-ngebel ya. Mbu wonge kok ora enek ngebel-ngebel ndang kek ngulono nganu ka lho. Kakung nganu panen ning ngarepan mbruwanang jare. Dadi aku asline pengen leren kayak mau. Kang Ojae ngebel, ngebel ndak ono tipe kok ngulono kayak buah nagane kayak geger kayak ndang ngunduono jare. Ya sik aku kesini mau itu ya nuruti Kang Ojae kayak tak unduh nih. Jan nganti gumun tenan yo buah ras bahane yo teman-teman. Yuk ikuti kuwi mbuh sing nanduri mbiyen Kang Ojae apa anu yo. Makwe apa kakung yo jal tak tekok yo. Yuk ikuti ke depan yuk. Yuh lek Toni kesel. Kesel gambar. Hasil karyane. Yo ngewangi Mbak Iti undah yo. Iki klambine. Sumuk ya wes. Nek ora gelem ya wes ya. Iki ngajak Toni unduh. Ayo Kong diunduh Kong. Wah keh kualahan. Sak uwet lho kaya ngono. Ih sendale. Iki teman-teman masya Allah. Ora sebuah ini lho buahe. Biar biar layak Kang Ojae kira-kira kau nengkin dang ulon dang duen. Lah iki nek enek sak etar ngono jan panen dhuwit ton. Lah ya Kong. Engko sak golating le. Ah nek kena enri. Nek enek sak hektar ngono jan. Dalem. Dalem sapa lek? Sapa ton? Oke, celuki kancamu. Oh. Pinter. Diceluki rekake pinter. Dalem. Sapa sing wis adus? Eh? Sing urung mandi sapa? Sing wis mandi sapa? Nah, tutupi yo tengi. Nganggo klambi wae lele. Tak jeni klambi yo. Engko sik, engko nek engko nek nunggu kan nunggu lati lho. Nek Toni ora sabar kok nek klambi ra gelem. Ben. Iso ora tahan kira-kira tahan. Aku pengen gomes tenan karo anune buahe. Sora ton, pakai pisau aja. Enggak iso to, ngengkel. Ada ono ya, Toni nadai wae. Wow. Tak unduh nih. Bismillahirrahmanirrahim ya. Kene nih. Toni sing nadai. Ya asline Toni wae iso lu ngunduh. Kamu cek ngandi lho. Anu, ini anu, di TPN. Eh? Di coblosan. Oh, ini coblosan. Ini TPA, TPE. Oh. Kok ini TPN? Tuku. Tangan dua, nanti nggak kuat tanganmu. Tangan dua. Paling rasa deng ya, Ton. Baru kali ini ya, teman-teman. Ngunduh buah naga sampai segini banyaknya satu pohon. Kok iso mbruwan nang bareng? Iki jenek sing anu urung mateng. Wah, wis dikeki ya ten ya. Ih, ngerti ya. Duh. Iya, mantap tenan. Rasa sedih kok ada ya, Gojeki tangan dua. Kuwi iki kembang. Di sing mateng apa dicah. Kaget aku. Pokoke kesegrak-segrai. Geti. Ya. Gerak bareng. Wah. Kuat enggak kira-kira? Ketandu. Wow. Wih, jan iki panen raya teman-teman. Tak tuh ketin ya. Iya, Kong.
Lah iya nek umpama sak hektar ngono piye? Panen duit tenan Kakung. Iki nanti dibagikan, dimakan. Nah, buat Yuna, Awi. Tunduk kabeh sisane ya. Kepan bajing ngono ra tunduk kabeh. Sampai enggak muat tempatnya. Harusnya bawa anu kita deh. Oke, jenenge. Wadah yang gede. Nanti iki magicome dienggo nganu. Numpang ne. Tahu. Lho, klo. Numpang ne. Toni, Toni. Gendut. Magicome nanti kena nggo ganjel. Gendut, gendut. Ini udah layak semua dipetik ya. Ya masih ada sisa berapa tuh? Biarin buat nanti terakhir. Nah, GS. Heeh, GS ya. Dan lek Toni panen raya. Wo. Tenduk ge. Iya, ya nduk. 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 Oke. Nah, sini. Ini teman-teman ya. Hasilnya. Keselit Toni. Ini nek kesel ki anggo pesone ki. Ku pesane siwak nang sore. Abot tenan ten. Abot enggak kuat aku. Nenggel lek iki lek, enggak lek, wong mudut lek. Puanan yo ora nontoni kuat. Mbah. Wo, mlunur. Oke, lek kon an buahe. Kandel iki lek riyen lek, iki lek aduh, di buah naga lek. Ya teman-teman ya. Iku dindom. Kayak mas kayak ono dah. Nah. Mas kono. Kayak loro. Engko Toni. Isin. Gue lek Toni, Mbak Iti. Terus Awi. Isin milih sing mateng dirasane enak ra yen. Kan Yun eh. Ya. Kakong, ya kok enggak pencah nek kok legi prak kok. Iya, kok Awi, Yuna, kene. Ki kayak iluru ngono. Ya tekan. Ola kae. Nyale. Panen nih ben ngerasa nih tak ketang luru-luru coba ada ini tak jadi bisa ya Awi Yuna nah gini limo Awi lo telu Yuna telu kayak kak kang ucap ini jadi baru unduh ya ya kong ya kuno ya an saking ngokai ya ini termasuk gede-gede loh kok iya kok aku mau tas tas ting mau gak teman-teman kita ikip ini jangan mateng suka wet ya ini lagi tas melancarkan BAB juga ya.
Iki gong mah. Iki sing gedhe nggo toni sing. Jo sing cilik padha cilik. Gedhe nggo toni ya. Nggo ke rumah. Ngos. Ki awi yuna iki toni gong mah. Tapi sik sitok iki. Ya, kapan-kapan ya, Mbak Iti cover. Karo jikon plastik ya. Teman-teman, gur sak uwit lho ngentukne pirang buah iki mo ya. Kakung ge mo 5. Tak makem 1. Terus tak kene tetangga tadi 4. Tadi ini 10 karo 6, 16. Ini udah kemarin udah dipetik kayaknya ada 5 buah juga ya. Sama Kang Ojak kemarin sore udah mau matang-matang gitu. Berarti enak 20 lebih ya. Hampir ya 21-an paling sekitar ya. Masya Allah. Sauwet sekaligus matang bareng 21 buah. DKI jenek sisa yang belum matang ya. Entah berapa buah itu buat besok-besok lagi. Karte kok kakung mau lali aku peninggalan nih. Mawe apa kakung gini nantur. Makasih, pinter. Iki biyen sing nandur sampean apa anu Kang Ojak? Oh, udu mama. Nah, berarti kakung iki sing nandur ya. Lah kok sing ndekok iban barang? Asline kuwi diperwencakne diblek ngarepan kuwi lumayan lho, Kong. Yo, randu. Endah nonggone yukit kok geger. Woi. Tapi murah. Sekarang murah ya, Bu. Apa tolek? Duh. Nek ya pres. Ngaji. Iki meh jiko yen. Jabang bayi. Ilah. Isa, bang kabeh. Kene ngelet lucu. Iya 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 iya. Nganu. Bibiran. Jangan ngedung jalanan. Kau jalanan nganu, mabuk ngono kae ya. Dadi ling dah dah ding. Toni wae mabuk jalanan. Heeh. Akeh pirang dino e kumis karo jenggot wis dawa. Piye? Par mbok brewokne. Hmm. Ndek gabrut. Dakel, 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 dakel. Aku baik. Sedia gat. Entuk 16. Tak kene kono tang lek giman kemaro aku nemu loro-loro. Kayak iki aku telu janah telu. Saman 5 tak pangan karo Toni 1. Bae. Gek sak uwet nganti gumun wong kemu. Sak opean lho semono. Kayak ijek enek sing tah ke? Iki loro telu calone dia. Heeh, pokoke ijek mbuh pira ke? Ana jenenge buah naga iki sak uwit iki nek 16 sak unduan iki mateng kabeh. Mati kok. Lha piye to, Kong? Dambuh. Ngongkong ngono e. Arep pamer malah mati. Wah. Buah naga. Buah naga sambu. Wah. Nyanteng weh-weh. Aleng weh-weh. Untune sitok. Untune sitok. Mantel. Mbok de ngepek buah naga. Ngepek buah naga gumbel. Omek buah naga sawit kae iki sak embu. Enek 20 biji. Selikur ket sing ding. Apa? Sak uwete buah naga nek selikur kedhe iki. Ndek iki dipek Kang Jak koyone nek 5. Wit kuwi. Ora ngono kuwi lho, Kong. Nek arep duduh niki, ngene lho, Kong. Wit cae. Kuwi ngono esti soroh kono. Wit cae. Sak uwet iki sak mban-mban. Selikur pokoke tak itung.
Kek Kang Kang Ojek sik suwi ibu kok ngurusi anu. Nyelot pinter ya, Marvel ya. Coba deh, mbak kan dumis. Ngeladangnya ibumu pernah ijo okeh buah naga nih. Randuwe. Wah. Wah. Arek ngerangkel lho kong iki jawane. Pipine. Loh, ladala. Lah diadepne ra ono ke mau kok. Arwah Mary Bonaka ketemu ora dibalekne. Wes tak balekne rene. Nek nih ya, ini sisanya kemarin Kang Ojak ngunduh juga nih udah bener-bener muateng nek iki. Garek loro wis dimam kakung mau karo wingi aku mam siji terus karo dimam toni sik loro iki. Wah, keh tenan. Ngono kan wis marem ya Kang Ojak nek turuti. Angger ngebel ndang ngulon ki ndang ngulon apa nek kon ngulon ndang ngulon. Dadi wis beres ngene iki wis ora kur dibal-bal wae ya. Tapi ya seru juga ya teman-teman. Aku baru kali ini ngunduh soalnya enggak pernah punya pohon apa kuwi wit anu buah naga gur wit siji wae wae enggak kaya ngono kuwi wae jan ras bae ni wae bersyukur banget ya. Oke teman-teman, ini saya tutup dulu ya videonya. Panenan hari ini sangat melimpah ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.